Satu hal yang luar biasa teman-teman sekalian, orang keturunan India tapi bisa ngomong Jawa itu loh. Orang keturunan India bisa ngomong Jawa, luar biasa. Nanti warahmatullahi wabarakatuh. Wong Indonesia aku kurta wong Indonesia. So aku dikirim ke wong itu sing ayu teko Indonesia. Sing ayu dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa lagi dengan saya Latif dari Surindo Family Channel. Teman-teman sekalian, pemirsa yang budiman dimanapun Anda berada, hari ini hari yang spesial buat saya. Karena hari ini kami mengunjungi salah satu keturunan Jawa di Swampuweh, Lilidorop, Wanika, Suriname. Kebetulan hari ini kita membuat satu program yaitu pesta kebun. Pesta kebun dengan menyembelih satu ekor kambing, ya Pak. Satu ekor kambing akan kita coba masak dengan berbagai macam model Indonesia seperti sate, kemudian gulai dan lain sebagainya. Nah, sebelum itu kita akan coba ngobrol dengan beliau-beliau luar biasa. Ini ada Pak Pit ya. Pit, ya, Terkenal ya Pak? Pak Pit Kasran. Kasran. Iya. Terus situ lagi Pak Usman. Pak Usman utawa Pak Robi utawa siapa? Pak Usman. Pak Usman wae ora ane. Satu hal yang luar biasa teman-teman sekalian, orang keturunan India tapi bisa ngomong Jawa itu loh. Orang keturunan India bisa ngomong Jawa, luar biasa. Nanti kita coba ngobrol dengan beliau. Baik, kita coba sapa beliau Pak Pit atau Pak Kasran Sugeng Enjing, Pak. Sugeng Enjing. Sugeng Enjing ngerti tak ya? Iya. Selamat pagi ya. Selamat pagi. Piye kabarnya, Pak? Apik. Aku sering liwat Swampuweh, tinapi nembeki mampir ngene sampeyan. Nembe ngerti to? Orang ngerti. Orang ngerti mau orang ngerti. Aku sering ngene Pak Parimin ngono, almarhum biyen. Oh, nggih. Ya dolan Ya rono. dikenalke. Ya turu-turu ning kono ya, Pak. Sampeyan iki yuswane piro, Pak, saiki? Saiki wis 25. Swidak 5. Iya. Generasi kepiro? Nomor 1 apa nomor loro? Keboro Eh, kene ya? iya keboreke nomor 1. Oh, nomor Iya, 1. iya. Lah Pak Mbien keboro Indonesia. Ora. Keboro Suriname. Iya, Suriname. Oh, berarti sampeyan iku derde generasi. Oh, ada ya. Dari generasi ya. Iya. Omdat Pakmu Mbien keboro kene, terus mbahmu mesti keboro Indonesia ya? Indonesia. Indonesia. Iya, Indonesia. Lah terus aktivitasnya apa Pak ning Suriname saiki? Ngebon. Ngebon ya? Ngebon ya. Aku ndelok kebone wambane ora karu-karuan ya. Ditanduri sembarang ya. Iya. Famili ini siapa jenenge, Mbak? Kasaran. Kasran ya. Iya. Waduh, Kasran. Aku ora tau krungu nang Indonesia kok. Ora tau ku. Kasran ora tau krungu. Matoh mestine saka bawa medal Java ngono lah wong kafir ya. Katanya kalau lurai sih nak iso disponsor so ya iso teko Indonesia. Misal Iya. ngono to. Ah. Sing gawa kapal foto iku mongone manggon nang distrik-distrik to. Oh iya. Ora kostan. Oh iya. Distrik situ mon goblok to. Terus digawa. Iya to. Iya. Iya to. Oke. India marang ti anu to. Oh, goblok-goblok digawa. Oke. Distrik ngono lho. Oh iya. Manggon Buiti ya. Buiti. Nan desa. Desa. Pak Robi, ambien bae saka India ya. Bisa. India apa Indonesia? India. India. Lan jenengan sampean niku keboro kene? Sae. Nek ngomong iya ngono ora sae kena iya. Saya digital to. Omong digital dan sabu aku aku bisa mau Iya. anu to. Erste ya, sepisanan jajal sampean ngomong coro apa jenenge? Coro India. Indonesia jero. हमार सगती आयल इंडोनेशिया से और तो आयल बकरी यहाँ जब करे स्वाम्पू में तो बोले मैं इंटरव्यू करे तो बोले अच्छा इंटरव्यू करो तो खाए बनी अबे तो हम लोग खा भी संगरी इंटरव्यू करे थे ऐसे है सब चीज यहाँ पे यहाँ मोई बा सूरीनाम मोई देश बा या बहुत विशाल देश बा तो इसान में स्वाम्पू में बाटे अच्छा Pak Pit bisa ngomong nganu ora? Bisa ngomong India? Ora ya? Masih titik mesti nenter. Ora dipelajari kok. Oh ya, gue nakal no. Nakal. Gue inter ngomong Jawa ora inter ngomong India. Iya. Oh, Om Dat ben belarat to. Kayak tak pelajari wong ora pelajari aku. Ah iku awake kurange wong Jawa kaya ngono ya to. Kurange wong Jawa kaya ora iso njupuk kenese wong India iku. Oh iya. Terwel wong India iso njupuk kenese wong Jawa.
Lah saiki panganan Jawa wong India gawe kabeh. Iya. Lah wong Jawa intine gawe apa? Roti. Inter sithik-sithik, tapi ora enak kaya Hindustan sing gawe. Iya iya iya. Oke, Pak Pit. Nggih. Pak Halfa ngebon iku urung tau kerja ning Bedreve utawa ning Yo zaman biyen aku ngebo piye ngebo. ya ngebo iku mbangun, Iya, bangunan ya. nggih. Konstruksi. Iya, kok sing gede-gede. Hmm. Bakare Hollandia ngono iku Oh, sampeyan sing gawe. aku sing gawe. Wih, Nah, terus aku mandore duwe ora komang. rokomang kate yang selawe. Wih. Iya. Aku lunga ning Nikeri Hmm. 4 tahun ning kebon nganu beras to, Ya, pari, iya, padi. nganggur pari. 4 tahun aku anggar sesasi pisan mulai 4 dino balik meneh. Hmm. Ninggal anak, ninggal bojo ning omah. Ya. Nggawa wong selawe wong ning kono. Ya terus iku gawe nganu gilingan Pari ya. pari sing nggo garingke giling ning kono. Hmm. Ya, wae karo wong Cina iku. Ya. Ora tau Iya. krungu critane mbah-mbah mbiyen nang kene sengsorone piye, Pak mbiyen? Iya, saite-saite ya krungu. Hmm. Iya, Mas sampeyan wis ora menangi jaman rekosone ya? ora wis ora menangi aku. Iya. Wis kepenak ya. Iya, wis jaman kepenak. Ya ora kepenak ya isih ngono ket saiki isih sangsara kene, ya isih abot uripe. Ya ora nek diberkelek karo dhewe ya wiro to. Iya. nek diberkelek karo Zaman watake biyen. Iya. jaman biyen saiki wis kepenak ya. Iya. Heeh. Nah, tak deloke dalane wis lekasar Nah, diaspal sajane ya. Mas saiki tak didelokke iki ya isih ngrekoso. Babagan politik iku susu wong nyeret to. Oh, iya, Terus ya. Oke, Oh, iki kangelan. kabeh negara saiki, Pak, ekonomi lagi drop ya. Iya. Wasi Indonesia, wasi Holland kaya ngono-ngono Iya. ngedrop marang. Iya. Suriname oke, Suriname mendat kene nek coraku malah stabil ya. Iya. Stabil artinya apa? Wong ora mumet ngono lho. Oh iya. Dadi wasi bensin samono Iya. larange tok isi tuku. Iya. Gitu. Pangan to ora kekurangan pangan ya. Nah, iki omdat ya wong werna-werna to. Iya. Nah, ya nek wong werna piro enek Cina, enek wis kuli anu Hindustani, Oh. Jawa. Hah? Cina wis sembarang-barang wong ireng. Iya. Nah, terus sing ngreka iku Hmm. ngrekoso to. Iya, Nah, mulik ya. Iya. Multi etnis ya. Iya. Tapi nek sosok wong Jawa tok. iya. Tapi ketoke ora maju barang, Pak. Nek sosok wong Jawa tok ngono. Oh. Antus kene se wong Hindustan eneng kudune to. Iya, Kene se wong Cina iya. eneng ngono to. Lah saiki padha gelut. Wah. Wong ireng karo wong Hindustan padha gelut omahe wong Hindustane perlu mulai meneh ning India. Oh, Ya ngono. ora iso mengano sing Hindustan ning jaman kene ning Suriname Hmm. sing kerja ngebon kerja ngrekoso Hindustan. Hmm. Nah sing wong ideng iku susuh diadang-adangi karo wong Jawa dideki warunge wonge ora iso masak ora ngono Nah, tuku wae. nah, Iya. dadi sing koni wong Jawa ya. Iya, wong Jawa, wong Keling iku ngebon nak ning pasar ketoke susu wong Keling Hmm. sing gawe janganan sembarang. Ya, ya. Nah, toh ya isih terko omonge kene ora negarane wong Hindustan akan mulai ning India omonge ya. Oke. Ya angele ya iku ombat warna-warna ya wong warna-warna. Ya tinapi awake dhewe ning Suriname mentat multi etnis, piye-piye Mhm. kudu seduluran, Pak. Iya. Ya antarane wong Jawa, wong Kuli, Hmm. terus wong Blangkeman itu, Iya. wong Ireng nah ya. Wong ireng, Terus ya. wong Cina, wong apa meneh? Wis wong apa Inggi, meneh, ya toh? Inggi, Iku ya, sing Inggi, ya, sing paling nom- beken sing- ngomong iku ya. Ya, nomor siji kuwi Inggi mbiyen kebon kene iki enake Inggi sing Hmm. dhisik. Sing duwe ya, Iya. tolongane sing duwe. Saiki aku kepengin ngerti historine kok dijenengi Kuli wong India iki. Iku piye iku? Nyamari ku sing ngomong. Ah, iya. Ya omongnya selafting to. Oh ngono. Karo jelek kuli. Ah. Ya. Terus nek diceluk Kuli sajane ora pantes ya. Ora pantes to. Hmm. Hindustan kudu. Hindustan. Shower to, saya. Nah Hindustan sama wong Muslim ora gelem ngomong Hindustan ngono. Kudune ya wong India. Oh India. Iya. Oh iya. Hindustan wong Hindu, kotoke Iya, iya, wong persis. Muslim ora gelem diceluk wong Hindustan ngono. Oh, Begrip? iya iya. Of kepiye? Ora ngerti aku.
Ya kalian normal toh sajane. Normal ya. Hindustan padha wae toh. Muslim masih orang Muslim, masih Hindu. Ya padha wae toh. Iya ya. Sajane. Mak ojo kuli ngono. Ora pantes toh. Iku Nah, historine apa? Kuli kok diceluk kuli apa? sing kerja Slave trade. slave trade. Oh. Ya, teko wong Jawa toh. Hmm. Kerja marembera ketoi tebu, pek kopi. Ya. Wong Indonesia. Ya. Mak aku krungu to, Pak. Aku krungu. Wong Jawa wae nek diceluk pake iku som jengkel kenapa, Pak? Ngomong dari iki Nyemoni ngono. nyemoni ya, pake ngono. Iku dari iki ora nganu. Wong ideng yo pake. Pake nyolong pitik nak wong Jawa omongnya pake nyolong pitik jang biyen to. Iya, pake iku tukang nyolong pitik. Terus iku ndrigi to. Iya nyemoni. Iya. Mak sing apik diceluk apa, Pak? Diceluk apa sing apik? Nek nyeluk awe wong Jawa. Piye ya? Ya piye to? Ya panisi toh. Iya ora nak nyeluk. Nek kewon kari-kari brother of sang. Aku senenge Ya apik ya kange. Kang. Ya Kang kange ya. Kange iku esi moro apik ya. Iya. Iya toh moro pantes toh. Kang. Mana Indonesia Ya kewon. masih celuk Pak. Aja Pak iya toh celuk ya Pak. Ojo eneng laste ngono ya. Iya aja. Iku merekake terus kaya nyemoni toh kaya ndriki ya. Iya. Iya. Nek wong Hindustan aja diceluk kuli. Ora. Ora toh kuli kok mbiyen sing tukang usung-usung. Tapi Indonesia, Pak, Indonesia, kowe nek kerja ning bangunan toh, kerja ning ngepo, iku diceluk kuli. Ya. Iya, kuli. Kowe kerja apa? Kuli bangunan. Ya, kuli bangunan. Terus kuli iku sajane tal apa iku? Bahasa apa iku tal apa kuli? Itu Hindustan toh. Hindustan. Iya. Mau peken nang Indonesia kuli. Oh. Iya. Jadi nek diceluk kuli bangunan kuwi ya ora penak barang, ya. Oke. Ora penake apa? Ya kowe asor to, asor. Oh. Diceluk kuli. Iya. Nah, kene pas aku ngerti nek kuli iku wong Indonesia ora seneng nek diceluk kuli. Ora seneng toh. Lah wong Jawa Barat nek diceluk pake ora seneng. Ora seneng. Iya, boy. Boy. Kan pas aku ngerti. Iya. Oke lah terus iki sampean wis lifted kabeh ya, kotake bau feses ta. Iya. Terus aktivitasnya apa saiki? Sosok dolan karo golek keselehet apa esi aktif ekonomi, Pak? Terus aku duwe anak loro lanang. Ya stop mangon kono sih aku mangon kawis tok. Terus aku sing noto resik-resik kebon wis nang tanganku. Iya, perlu iki sukete iki perlu dibabat. Perlu ditoto sing apik, ya. Duwe rokomang ya? Iya, duwe rokomang aku sing noto tek koyo ngene. Iya, ya iku. Ya Pak Robi, aktivitas apa iki nek wis aku pensiun ngono? Wonge ingon-ingon. Ngoni sapi. Koti gerasi. Oke. Koti kambing kowe iki. Iku bisnis ya? Iya. Bisnisnya ora bisnis, mangan-mangan dhewe koyo mau to. Sing mangan. Sapine oke dodol. Lah ya. Anggarane oke dodol. Oke. Tapi ora belek. Belek susu gambel. Iya. Oke. Gimana foto besar ya belek kowe. Iya, foto besar ya normal to. Jawa Barat iki wajib aku ya melok mangan kabeh ditumpum. Lagi duwe sapi piro Pak Robi saiki? Aku duwe sapi ses. Oh, ses. Nenem. Yo, oke lumayan ya. Iya. Iku kanggo pelangsu apa piye? Tapi wis gede-gede, wis meteng saiki arep trayare arep kei anak. Anak ya. Ya saiki karo kruses karo londo ya, Jal. Krucesan Nancy, Bianca, Jose, ja, iedereen daar in Holland. Meneer en manief, ja. Vanuit Swampweg ben ik geïnterviewd door een Indonesisch man, ja. Dus het beste allemaal, ja. Oké. Oke, Pak Robi. In Nederlands. Ja. Ja. Groetjes aan iedereen in Nederland. Familie. Ya, family. Diceluk sitok-sitok sapa? Wis rampung, wis Indonesia. ngerti. Kanggo wong Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong Indonesia aku krute wong Indonesia.
So aku dikirim ke wong wedok sing ayu teko Indonesia. Sing ayu dhewe. Baik teman-teman sekalian, itu sekedar ngobrol kami dengan mereka berdua, satu dari keturunan India, satu keturunan Jawa, yang di usia yang sudah senja mereka tetap masih beraktivitas dan saling bersaudara antara dua etnis Jawa maupun India. Baik, ikuti perjalanan kami di sekitaran Swampuweh Wanika Suri. Hal yang sangat istimewa. Apa Bukari Indonesia ngomongnya bergijilan wedus. Ya, bergijilan wedus ya. Nah, ini lebih kita siapkan untuk disate. Ini Nabi Kibas. Wong Hindustan tapi bisa ngomong Jawa. Iya tak Pak? Ya. Dajal ngomong Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dajal ngomong Jawa, ngomong Jawa. Iki belah wedhus saiki nang kene karo Pak Latif. Karo Papit, Oke. karo kakange sing sangarese nang kene. Oh. Arep diinterview saiki kakange. Sangar. Sangar ya? Sangar ya. Sama jenenge Pak? Mas Ralim. Oh, Mas Rale. Iya. Iki Sangar Suriname ya, penyanyi Suriname ya. Iya. Albumnya apa Pak? Albumnya? Orang dua album. Orang di album. Enggak. Ma tahu singi duwe poku dhewe. Kange. Bapakku mbiyen. Oh, Pak. Mamangku, bapakku. Apa titelnya apa jenenge? Judulnya apa? Titelnya? Enek buku sing beken Hmm. wong sabar. Oh, wong sabar iku Pakmu iku. Enggak, mamangku iku. Oke. Kakangnya bapakku. Oh, iya, aku sering krungu tapi aku ora ngerti ngono ya. Iku duwe sapa ngono. Baik iki nang kene dolan apa piye? Yo dolan. Oke. Si family karo Pak Pit. Ora. Ora. Kebun dolan. Konco-konco, ya. Oke. Salah, kowe ngenteni nganu matang pedus. Ora. Doyan wedhus ora? Ora. Yo doyan yo. Oke. Doyan. Ora ngenteni wedhus kok iki wong Hindustane kon masak ya. Yo. Ya, masalah ya. karo masalah. Masalah ya. Enak. Enak ya. Oke. Emang ngene ndi, Pak? Start kuota. Oh, kuata. Iya, kuota ya. Kuata sutsi, kuata. Tu direweh kinam. Widur weh. Ya. Yo. Ya, mesapi ya. Oke, so far iki ora kerja dino iki? Ora. Tekan dokteran. Oh, dokteran. Yes, good. Aku urung golek mope mau. Yo, Arep gawe sap. gawe sap yo. Oh. Aku gawe sambaran. Oke. Iya. Yes, good, Pak ya. Yes, good, Oke, Pak. ya, oke. Yes. Ya, teman-teman sekalian, alhamdulillah semua sudah selesai ya. Tinggal membersihkan seruan ini. Ini untuk dibikin dimasak apa kira-kira Pak iki nek khusus ning kene Pak? Digule. Gule. Tiga apa? Wors? Oh, iku apa iku? Ndase mau dibuat apa? Nanti digolong mau babat. Oh, babat. Oh iya. Babat nomor sweet itu Pak. Iya. Ya teman-teman sekalian, tanahnya luas banget ya, luas banget sampai ke belakang ini. Tuh. Nanti kita akan coba tunjukkan apa namanya tanaman-tanamannya. Ada tanaman antrua, tanaman macam-macam ya. Ini hasil produksi. Apa jenenge Pak? Sap apa? Mope. Mope bisa dibikin jus. Nah, kita coba cari ya. Nang kono iki aku ya. Oke. Coba lihat buah mope kayak apa. Dia termasuk buah yang berkualitas tinggi di Suriname ini. Bentuknya kayak jambe teman-teman sekalian. Tuh. Kayak ini. Terus dibikin sap. Dibikin jus kayak gedondong ya, Pak?
ora kayak gedondong. Iya mah jero ora ngoyot-ngoyot. Ya. Tapi kecut banget ya, Pak. Kecut ya. Oke, ini teman-teman sekalian. Pohonnya kayak gini nih ya. Termasuk buah yang mahal dijual di Suriname. Ini kene bana. Nek kono celukane apa? Ya gedang. Gedang. Iya. Iku cuk gedang. Iya, kono gedang ya. Iya. Kono gedangnya sih nggo gawe Pisang itu. sing nggo gawe pacip ya spesial. Oh. Makanya gedang lojo, gedang gedang abang yo ngarane piye? Gedang kapok, gedang kepok. Iya iku aturan iku. Enak nang Indonesia apa enak antrua? Anturwa enak, Pak, terong. Oh. Terong pahit. Oh, terong pahit. Iya. Nyeluke terong pahit ya. Iya. Iya, sih. Iki kepone. Oke. Ini gak orang buru kono. Wah, mbane ora karu-karuan. Iki rambutan. Rambutan ya. Kabeh kok ngembang ini sana. Nak panen. Perlu tak bel ya ini. Rambutan apa? Itu apa? Gepeng ora. Ora legi apa ora? Ora iku ora rapi. Gepeng iki ora rapi. Wis mateng ora rapi. Iki tapi wis anu. Iki anu 6. KTS apa, Pak? KTS apa, Pak? Brazil. Salonge yo warna-warna iki. Iya. Dawa nek sing bunder. Iki anu walo. Walo kono yo walo ya. Iya ya. Walo padha walo. Ya mah iki dipangan karangan. Iki kene Anakmu. anakku sing nomor 2 manggon kene. Oke. Nah, itu telu ya. Lah piye? Ya kaya aku padha wae telu, Pak. Besok sing start ya. Besok duwe anu isu kuluk. Oh, sepalo. Ya, isu kuluk. Oke, iles. Duwe anu diploma itu harus tadi. Iki celukane wit sukun ya. Nah, iki kluwe. Oh, klowe. Ya, iki sing kluwe sing metu anu itu iku. Iya ya. Ya. Untuk kembangnya. Nah, iki sukun. Oh, iya ya. Sudah iku sukun toh. Teman-teman sekalian, ini di Suriname juga banyak kelewih. Kalau kelewih di Jawa itu di Cilacap. Kluwe. Di Cilacap. Ini kayak gini nih, ya. Kelewih. Kalau ini sukun. Itu Ah. sukun ya. Sukun. Sukun. Iku apa iku? Alpukat. Ya, alpukat. Oh, alpukat. Rongo. Rongo. Nah, iki sukun. Tapi nah citra terangan wes cover kabeh ora tadi. Iya, iya, iya. Itu rambutan 6. Iya. Iki telone telo apa, Pak? Telo putih, nah adewe ngarane ya telo putih. Nah, Hmm. iya. Iki kabeh iki wit Waduh, rambutannya. rambutan iki kabeh wis wong. Iki ngelotok-ngelotok, Pak. Ya enak sing ngono, enak sing ora. Iya. Iki Mawase orang ngelotok nek legi wis ora nek kecut iku. Sono wae iki wite ora kuat iki. Iya. Gak ngisor kono sok. Iki ora bi sing tukang. Sing Kayaknya rene ora nembung. Iki tanduran. Nah, ning kene adewe ngomong bana, obana ya. Wih, bana to. Wis iki. lagi samendine ngunduh iki, Pak. Wong itu wong anu ber. Oh iya. Ya, Mang. Wis santai kono wong. Padahal anggar nang kebon jam 8, setengah 8 bengi. Kebon. Wih, Iya. oh iki lampu ora. Ora wis mbuh. Anu ajarno wae. Iya. Saiki bana sak kilo iku iso 30 SD, Pak. Iya. 5 toh. Iya. Oh. Kalau saiki rek sak Mateng moro larang toh. Moro larang. Ndak diimbu. lah setundun iku piro iku bisa 20 kilo 30 kilo. Ya sosok duit. Biyen
kan Hmm. ya ini di kebun ini kokone telak kene. Oh, iki wis last iki. Iku wit klopo wis kliwat meneh saiki. Hmm. Ya. Iki kelopone ijo-ijo ya, Pak. Ya klopo iku. Anu kandel iku Pak anu. Ini. Tekane kandel. Oh iya. Mau nyemelangi kono akeh ulone to. Kene ora patek apa, Pak. Kene kebun ini Hmm. iki iki ana 10 meter lewat klopo iku. Oh, oke. Ora diinguni sapi wae mburi kene, Pak. Lah iki ting tukang ngarit iki lho. Ngarite mrene. Aku nanduk Masih. Ah. Saiki ora. Oh iya. Ngaretnya sabenernya. Iya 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 iya. Wis wong bareng wis Wis kerek. Wis kerek. Iya iya. Iki ene kebun bumerang kene, sebelah kene. Yo. Iku teko iki enak gelombang kene. Hmm. Liwat kene. Ora ene nggon mancing ngono mburi, Pak. Ora enak iwak kene. Luar biasa teman-teman sekalian kalau dimanfaatkan ini kebun yang sebegini luas jadi pundi-pundi dolar ya. Ini saja kalau rambutan panen ini rambutan siji regane piro Pak? Honda in 5 toh nah? Aku duwe sing gedhe kono iku. Hmm. Adole 4 perak. Wih, Iya sitok. sitok. Yo, tapi gedhe. Lho iku nak Iya sesuk anu ya. mbiyen in 5 toh ya ngerti. Sing cilik-cilik. Jadi jual rambutan di Suriname per biji ya, bukan per kilo. Per biji. Yo iku nak sok iki. 5 SED atau sekitar Iya. sekitar 2.000 rupiah lah kalau di Indonesia. Wis ketok kabeh. Hmm. Eneng Sivo 100 meter ya Pak? Soko ngarep mrene. Total iki 3 hektar. 3 hektar. Ya 3 hektar. Ya. 3 hektar berarti pirang meter ya? Kono tak meter, Heeh. tak meter mbok menggurine pirang meter mah. Mas- Total 3 hektar. Mestinya sekitar Sivo 100-an lah, Sivo 100 meteran ya. Iya. Nah, tak deluke ya. Ya. Wong-wong saiki ora padha gelem nganu sih nandur-nandur ya, Pak. Wes can nom saiki. Lah iya. Eman-eman yo. Iku nek ora tak kake wong anu Roberto, iku anakku anu mbongkor. tanduri. Wis mbongkor kene ya. Ya wis kono ditanduri sak karepmu. Ya. Aku serak kuat. Hmm.